Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Enggak. Saya gigi tak live loh. Wah, ya tenang. Tenang. Pasukan rumpi ala wong kampung ini. Jaluk disuguhi. Paketan kurung teko sekarang. Oke. Jelas tak suguhi. Loh. Iya, sing penting kan tak suguhi jare awakmu njaluk suguhan. Aku njaluk suguhan sing gak enek ning kene. Awakmu dhewe njaluk apa? Mau sing abang ya wis enek sing abang. Tiba sing abang ya ora gelem sing abang lho wae jalan. Halo, selamat sore. Halo. Hari ini kita lagi ngerumpi sambil menunggu maghrib. Nah. Iki pasukan ngerumpi nih. Mau sadurunge live berwisik kara-karan bahasan di live ya anteng ya nih. Kesel. Sebentar ya, saya gari JNE ku iki saya. Iki piye kurire kok ya ora enek kabar iki. Jajal delok nang HP-mu kok enak nang HP-mu. Nang HP-mu. Hah? Tapi ayo orang dibales ya. Jagongan sore-sore. Sandalku enak ora? Karo mangan cucur. Sebentar. Durung ketok iki sing mampir-mampir iki sekan iki. Ini mangan apem. Hah? Apem roti kuwi. Apa mau apa kuwi? Dan goreng. Sing digawa Mbak Sri mau apa? Apa mau apa? Anu pikang. Oh sing bunder-bunder mau ya. Tidak. Iki. Bunder-bunder. Serine malah ngalih sane piye? Melarikan diri ora tanggung jawab iki ya nih. Endi kontakku? Jarene ngrumpi tapi kok gak enek kok. Engko penontonku takon piye terusan engko lah. Halo, Mbak Ono jagung rebus. Hah? Bagus. Bersambung. Delon. Nah. Buri rada gembos lah kalian lah. Jajal, siara peleke pijetan peleke. Peleke atus apa ora peleke? Rada gembos lah tapi lah kalian lah. Iki media apa ngomong-ngomongan? Hah? Mas Gepe wong Jawa tapi ora paseh ngomong Jawa. Nah lo, mampus ra kowe. Waalaikumsalam, Kang Agus. Aku pinter loh Jawa masamu. Lek ngene iki lek nang ngarep ngene iki rada kangelan jane yen. Mbuh nyapa. Tapi lek misale ngomong asli kok ya pinter. Wis contek dhewe. Entek dhewe. Iki sing isinan iki bocah isinan iki. Ya. Kucing kuwi to, Din. Hah? Aja mak olehi, mari omah kuwi kucing duaan wi. Kuwi Lha betah heran nang kamarku kok. itu ajane ae. Lha ya tak kira Sing wiyang-wiyang wi. duduk. Lho, kok nemu? Itu kucing kuwi. Lha ya tak kira mlebu kamar ya kucing kene. Ora ditolak jarene. Kok sing urung tau roh buah naga.
Wit naga. Tapi ki ora enek apa jenenge ora enek wohe. Ya wis. Aku tak karoseri. Oh iya. Oh. Jam piro iki? Kok sik karoserian sekan. Oke. Buah nagane sik cilik. Urung lah sing iki abang apa putih iki? Sing putih sing ndi kuwi tok ya? Pas mulai ya ora uwoh ya. Dagelang jarum selalu monitor. Siap. Oh. Anggap ae siaran ngene iki yan. Lho lek nang enak. Iki lek nggonku jenenge klopo gading. Lek gak salah sih. Iya ya. Otip. Klopo gading iki. Lah sing ngarep kuwi. Kuwi. Hah? Kok iso procot? Oh, hei. Aku duwe wit klopo sing ora enek manggar iki bahasa Indonesiane apa ya? Mancung. Sing ngerti sing Oh. Iki, Bro. Biasanya kan sing apa jenenge sing kuning enek mancung paling ya jenenge ya. Ono mancunge. Telepon Kang Awang ikut karoseri dong. Coba suruh telepon ke aku. Nanti aku ikutan. Kalau aku yang telepon kan aku nggak tahu. Lagi kosong atau lagi enggak. Tapi kalau misalnya apa namanya? Misalnya kono yang telepon, aku kan ngerti selai. Request apa Gus? Lagune Gus. Senajan kowe ilang ngono e. Weh. Jadi iki procot iki gak ono mangga. Manggare kan enak lho. Kok ora nek gantilane piye? Hah? Ora nek gantilane piye to? Langsung nemplek nang manggar lho, lho, bekasnya lho, bekasnya langsung nemplek lho. Jadi kan ada gantilane. Kelapanya kan ada gantilane. Itu kan enak, kayak kan ada gantilane kayak. Enak sing apa nyeluluri? Kecer. Enak tangkene ngono e. Oh, alah. Ono tangkene lek sing iki gak ono tangkene. Dadi langsung nempel koyo berarti modelnya koyo buah naga ngono ya. Nah, iki tangkene. Lah iki enek tangkene. Iki sing biasa. Oh, ciri-cirine enek tangkene iki lagi iki ada buah, ada kembangnya kayak. Oh, bedane klopo procot, Bro. Tangkene lah kayak gak enek, langsung nempel. Oh. Jenenge klopo procot. Iya. Tapi enek khasiate ra? Enek. Banyune legi, Padha ae, seger. ya padha ae. Untuk orang yang mau melahirkan biasanya minyaknya diambil minyaknya. Tapi klopone paling gede semono kuwi. Iya, tak melu kuwi. Semangat. Kuwi dhuwure kok koyo entek ngono. Mergo mati, nek wawung. Iki bingung iki, kudu nggo bibit nang. Tokan-takan di jalan sepenuhnya. Jelas, kowe harus itu lho. Langsung nemplek kayak pelem. Kayak pelem. Kayak apa sing langsung nempel. Berarti sesuk bikin konten khusus kambil procot. Bisa untuk orang mau melahirkan. Lho kabeh priyo iso. Nang Jember lho. Bulane yahene wis metu lho. Ketok ora. Iki. Oh. Jane kopi. Tak ngecek HP ku sik, HP ku dicas. Mau enak wong telepon. Karo ngenteni JNE bisa jane. Gak ono.
Ternyata gak ono. Ini nyapo ini. Hah? Sik. Udah. YouTube kok Seneng paling porno aksi. Ora. Kadang-kadang rada ruwet ta, Yan. Kayak TikTok. jeroane anu gantingan. Kalau dalamnya anu Rada peteng-peteng ya. Aku nggawe HP sing iki peteng-peteng, guys. Nah, ini rada genah. Mosok kon ndangak ngene terus kan ya pemandangannya kan gak ketok. Nah, lek ngene peteng iki. Karena matahari dan domba nek masa cuci kono wis mak kering nek sak kering-keringe ngono kono dan diputer kono. Ngantuk paling wi ya urung ratu rawanmu ya. Hah? Pas tangi. Lah malah rewel malah tangi. Kon turu neh wae. Oh iya paling. Kayak dengi mangan wakeh Embong Kulon. Nah, iki Embong Kulon, Bro. Embong Kulon aku rada. Napa? Jajal live streaming. Jadi ora edit-editan. Kayak Embong Etan sing diingi mangkat apa iku jenenge? Mangkat nang masjid. Salat Id. Suasana sore yang pasti beda ya. Suasana beda dengan di kampung para mersi. Kok ireng muka nih? Oh, mergone kamerane sing rada gluprut iki, Gus. Iki kemarin mau tak jual malah nggak jadi. Gak payu. Ono sing nawar murah, basan wis teko kampung. Ono sing gelem. Ya. Kamu aja ngiris-iris damel benjing. Saiki wis dadi rebutan. Iki alamat carry gitu HP ku sing iki. Ora iso balik nang Jakarta maning. Ambian kuwi nang mburi omahku. Buajing akeh. Petakilan. Iya. Saiki bajing apa sih enak ya? Jakal isu. Oh. Yang ini ki jakal isu kae pencolotan di wit. Akeh sih. Lek pangan. Lah cumplung-cumplung sapa krokotil gak bajing. Berarti akeh cumplung berarti ya? Akeh to sih. Oh alah. Cuma saiki kambinge sing gak enak. Nang ndi ambile? Kena penyakit iku wong-wong. Oh berarti kayak iki ya? Lah, Lagi entek ya. Tapi sing gadinge kok rada aman ya? Apa durung? apa sampe ndek kuwi. Akeh aman sing ngene iki. Sing gading. Lah ndhisik nang buritan ya tere ra duwe wit klopo megor pirang iji ngono kan. Lah kuwi nek. Ya keterak. Iya sing mangkane kuwi, sing kuwi keterake. Sing embung lor iki kaya rene wit klopo ya. Gak enak temen. Apa diketoki? Apa Ning kene iki modar? pancen saiki langka wetane. Wit- Sing enak daerah kilo karo Oh. Oh, padha karo cemong Kucingku yo ngono lho, lek nguyohi ora, mesti mepet opo ngono, motor kayak opo nang tembok. biasae. Iya, Pakai ning kene ya ngono. bar diambung-ambung langsung macet ngono. Nyampo mati gak dipepekne ning motor. Lah ya kuwi. Makane kok padha ae karo ning kono yan kucing iki yane. Lah mburine peteng ra iku rada putih, Bro. Tapi lah misale mburi padang, peteng. Ini. Iki bateraiku garis 19.
Dari 19%. Nah, iya kan? Lek mburine padang ra iku peteng. Jian. Nah. Selamat sore. Walaupun hitam tapi tetap cakep. Sinti. Ting. Sinti. Oke, makasih ya. Takdir kali kayaknya. Review nggonku, Bro. No. Sadurunge pamit iki garis 19%. Pertama wit rambutan. Oh. Nggonku komplit. Nang ngarep godhong jeruk, iku ana wit cates. Terus wit jeruk iki tales. Tales apa lompong iki? Tutik hari tutik Bu Guntur, kapan kembali ke Jakarta? Nanti Bu, kalau misalnya udah apa ya? Kita masih belum ada rencana balik ke Jakarta. Nanti kalau misalnya urusan udah beres baru kita balik. Dicelok karo. Sopo? Dicelok. Karo? Sopo? Lan ada orang jawane Oh, ganteng. wes ganteng ki. Anak lanang wes ganteng ki. Jajal HP-mu di HP-mu, Jupun. Delok, Ndang. Iki lho telan. Ndang, dangan, Mbak. Iya kan. Gua antar timan. Ndi HP-mu? HP pun tak jukuan, Ryan ben seneng. Walah. Sik, mari nek Ryan nang jero HP ne Mbak iku, Mbak Sofi. Tak nabrak Ryan. Tak nabrak le. Kucingnya mang. Ndang, buka YouTube-e. YouTube. Oh, sik. YouTube buka. Lemot. Iya lemot.